Ngopo ki wong dhewean wae. Ki apa, Kang? Udut kok. Udut rono kopine kepriwe iki? Kowe ngopi. Iya kopi masa ora nggae kopi. Ya, sik. Nah, kopine, Bro. Oke. Lanjut diombe kopine. Digawe tok ra diombe. Yo. Ngopo gamoni barang, Kang? Panas kok, Bro. Nek pengen adem to, Kang, diwacake surat Yasin ping 30. Adem yakin. Iya. Kopine adem. Cangkeme mumpruk. Nah,